saben bengi nyawa ko mikir salahno sik Iya. mikir disalahne kok jenglang kok ngemik lho Mas Ya ora apa-apa. kok ora iso bebas to ya Iso Oh, ngomong iya, sapa ora iso bebas. Kona yuk kurus mono kuwi Ya Dek Rene, Dek Rene, Dek Rene. aku nang kene Hah? terus Ning arep kene lho. nang kene Ya aku tak ning gurimu. madhep ndi Mas Madhep rono ora apa-apa. ora apa-apa Ora apa-apa. lah mau dhuwur kowe kok ya Ora. Ben ketak aku ketok kok. ora kok ya samping ngene wae penak kok iringan to Mas Masuk kok iri. kandhani kok so Alah. Kasan ngene kok. yen memacan ayo Mas goyang ya Mas yen memacan Iya. yen memacan terus Mas kok sak jam yen memacan among akar Mas Ayo, Dek. among akar Sampai bawah. akar Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai basah. kuning Mas Sampai basah. janur kuning Mas janur kuning Mbak Manten, disiapkan ya. Adegan ini tadi ntar malam ya. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Hei. dua kali Oh, dua kali ya. gentung gleng gleng Oh, Mas iya. kena mumbul pisan yo ora tekan to Mas Ya iku mang lho, trae mau jamune urung siap. ngombene biasanya obatnya apa Mas obatnya apa Obat abit, hah obat abit. kok obat abet to Ya salene obat abit ya ngombe ku pilih kita. hah pele kita Ya obat wong lanang iki lho, Dik. oh pil kita Lah. pil kita ki obat apa to Mas Jadi obat rematik to Hah? obat rematik to Duh, kuwi iku ora terima obat rematik. Ya obat sembiring dingah. tak dohne ana obat sing paling manjur ning pekelinu Iya. badhe barong Pak heh Nggih. Walah ya Allah ya. Onje Walah Nggih, penyanyiku. matur nuwun. Wes mangan-mangan ae gidang lemu Dik ya. mangan pisan wae urung kok mangan-mangan iki lho Lah mangan ngopi budal jare mangan sate tak takoki. lho sate nganu kok nyambe ya Mas Heru Aja. Kanca-kanca ki wis do tobat. Mangane iwak ngono kuwi wis ora. ora Mabuk wis iki lho ora. tenan Wis ora mabuk wah wis iki ora. mangane celeng kok Mas Oh iya. Medok ya wis ora. ora mau Jarene. lanang kok Jarene pur tumbas gitu. Tumbas ya ora oleh kok. Yuk monggo. kembang wae watu Orang ngono em sing ngesuk ae iki lho. Jane iki mau kene to Mas sambet nondi to kowe iki? Nah, Jenengan pidalem saking pundi to Mas? Iki jane iki. Hah? Kok krocok iku? Aku gak tau tumon, ngono lho. Jarene mau saking anu kelapa tinggi. Gak Dik, iki jane aku kan yo aku jane maneman iki Pak wis kadung 3 sasi mlaku. Engko nek kadung ceblok engko piye terusan nggih. Heeh. Jajal ki nganggo iku sedhiluk. Unjukno sithik ah. Nah. Lho,
ngandani kaya. Loh. Nah, ngandani. Oh, iki cocoke kanggo lambemu kok, Mas. Kanggo aku ora gelem muni. Aku penak sing iki ireng gedhe dawa. Ya, ayo bacutke. Racita Pakde kepengin kaya nengke Pakde. Ah? Iki Ojo, Pak. jenengan kok iso piye to Pakde sing nganggo lerek-lerek kuwi lho. Ampun Pak, ampun kepengin Pak. Ampun kepengin Pak, Pripun? ampun. Kepengin. Rene nek kepengin. Ampun Pak, ampun kepengin. Kok ampun kepengin iki piye to? Contohnya aku lho Pak, Kene. guru-guru edan ngeten iki. Sekupu iku ning omah ilang. Kok iso? Ribon, lah jarene pamite, Mas engko bengi ning omahku, bubuk tak kancani. Iya bubuk dikancani wong dene bubuk ning kamar, aku bubuk ning kamar mandi. Alah ya Allah. Ora salahmu dhewe kok iso. Ah. Lempok ngono sekupi kadol. Pakde pripun badhe nderek jenggleng? Ayo, Dik. Sik, Mas. Iya, Dik. Ah. Jenggleng, Dik. Sing ndi, Pak? Ah. Ket mau kayane kok dhuwur tak ingeti kok bengak-bengok ae. Hah? Pak RT, RT pinten, Pak? Hah? RT 1 RW pinten? RW loro. Ah nggih, ketoke rada mentereng ya, Pak ya. Walah jegerange langsung dhewe. Langsung jegrang. Kowe pisanan ketoke enak. Alah guri-guri bosok kowe Pak RT. Kok iso? Alah. Kok iso bosok ki lho piye? lho? Pisanan kowe dipek-pek dilem-lem malah saya guri ra ono duwike modar kowe. Alah. Kamu kok gitu sih, Mas? Aku di sini nanti kalau entok koyo kan kamu juga dapet. Ndak, kira-kira gabam pirang sake Pak. Weh, sampean kenyek Pak RT gabahe sundul karonan penuwun kok ya piye to? Iya, penuhune dawane mau sak meter. Ayo jegleng Pak RT jajal. Bos napa, Pak? Hah? CEO napa? Lho, CEO gabah kandhani kok ya. Bos kombi. Oh, masam kok ya. Nggih. Ayo Dik, bacotke. Ngadeg ah. Penak lungguh. Kumandang suara larang bisa pergi kadung cerah jo ngesuk jo mepet Pak RT basa dicedhaki Mas. ora Jempolane terus utik. Nyuwun saweran Pak Lurah. Helm. Nyuwun saweran Pak Lurah. Lah sing tak cedhaki jenengan kok nyun Pak Lurah piye to? Jarene CEO. lah iya Kok CEO kok lempar karo Pak Lurah lho sangune iki lho mateng kabeh. Kenapa sing dikekno kok mentah? Lah nggih. Dalem. Ya cocok iki engko bareng ning kono ya tetep ya. petu tenan Pak. Lah ngandani Pak RT iki lomo lho Mas. Ngertine iki sek sawal bodo-bodo iki lumrahe nyangoni ngono kuwi lho. Sik Dik, teng mriki RT-ne enten pinten? Oh, Pak RT ne iku penak sedekah, pinten, Pak? Mbak. Enten 5. Hah? RT setunggal. RT setunggal. Niki jare RT setunggal. Jenengan RT pinten, Pak? Wallah, Pak Dune wedi dicedhaki. Lah
Oke, Pak Sinten mari asma. Ah, Ayo. Pak Sinten mari. es. Pak Sinten? Pak Tejo. Iya. Terus Pak Tejo. Oh, nggih, Pak Tejo Purwanto. Pak Sutejo no kepanjangannya lho, Dik. Eh. Sumber Teknologi Jawa. Nah. Wah, Sutejo. Yang saya nggih. menikah ono apa, Pak? Es tuh masa bakal pentol. Ya ora dadi ngapa lho Mas rumah samu kok ya. Wah, nggih. Es. Yang penting halal. Nggih Pak Tejo. Ai dibuka lo tenan Mas. Aku Oke. dibuka ning nggone HP. Jebule ora bakal Terima pentol. kasih, ya Jebule Allah. bos pentol. Ah, nggih. Allah ya Allah, ya Allah. RT setunggal, Tejo? RT kalih, RT 3, pundi RT Yang 3? pundi, Pak? Iku sinten? Biking. Sebelah. Balura pundi Balura? Nah, niki. Oh ya Allah, oh nggih nggih riyen nate kamper kok nggih ya Allah Pak, nggih wilujeng dalu Pak Lurah sih. Pak, hati-hati, Pak. Iki saya mengguri kok saya gede kok Mas. Biasane ngono biasane, Dik. Panas udan, Udan panas, panas udan, udan panas. panas udan aling-aling. Jenengan badhe barong? Mboten. Kok ketae kok mlaku marani. Pak Lurah dibarongke nang mboten? Oh nggih to, sing barong sinten Pak? Nggih, Pak RT. dibarongke nggih. Pak RT ne apa MC-ne? Oh MC-ne jarane konsalto Mas. Duk, Piye? iku timbang engko didum ramandumi, tusuki 20.000-an digenepi Pak Lurah, ngoten nggih. Mungkin kula tak barong. Lah, ngapa lho? Sampai teng mriku bareng. Aku wedi nek salto Dik, aku trauma yakin. Lah kene. Wah, dek ana aku salto ning dhuwur kursi ngene iki terus walah. Ngalah, mbuh Pak pikiranku ora-ora. Salto ki kudune sikile sik aja sirahe kok ya. Dik aku gedhok kok, Dik. Bojoku sing nang omah lho, Mas ndase kok bengkong. Ngalah, yo ya. Ayo, Mbah. monggo dilajengke. Aling aling aling. Capek gunung. Ayo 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 ayo. Gawe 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 gawe. Mas MC. Ya Allah, buat-buate golek buka samplokan ah.
Monggo Pak, paring saiklase Pak. Menika nggih tumbas gedang. Ayo pemburi rono yuk. Sing ora sangu rasa minder. Mangga kotamal. Bodo-bodo iki ya Mas ya. Ayo tekan kono terus. Sini. Oh ya kono kabeh kono. Kono. Wes adoh. Terima kasih. Kopine sapa kuwi? Ketemu pisan digawe gelo. Aku lar rebut jalui iki lho, sampean ayo prono ngeten nggone ibu-ibu kono. Oh nggih. Ayo nggone ibu-ibu ngeten rono. Kenapa tujuh iku? Ayo. Aku joget. Ya. Ayo Lek. Oke. Kasih kendang koplo Mas. Duh, tukang kendangnya malah. Halo. Oh, lah niku mboten dikendangi nek goyang piye? Oh, karo goyang Mas, kayak goyangan ya. Iki ana opo? Wah, kemen lho Mas, Mas ra tetek Mas. Jogetnya Mas. Ayo Mas. Oh, aku joget. Apa ame belalang kuku-kuku, siang makan nasi kalau malam minum susu perawan enak karuan, susu roda rasanya rada seko. Hey, ya. Ayo, Sembah nuwun. Wengko nek mlebu kok dikai ngombe lho Mas. Sudah. Ayo wes yo buka.
ndendang gleng ngono wis. Piye Mas? Lah kene mikmu ndi mikmu? Hah? Piye. Ngombe sik. Ngombe sik ndi banyumu ndi? Iki. Oh iya ndi. Ojo kuwi kok yo. Mendem ki kok. Ora bareng. Iki ketek-ketekane rambutnya cuk kuandel kabeh Dek Kamil ran. Ndek yo wong supaya ra dikramasi ya Mas. Ya ngunjuk sik. Ya wis. Aman nggih? Aman. Ki mang padahal wis tak campur idu. Wis. Asem kowe. Ayo. Nggih, mungkin Pak dicaoske napa Pak niki diunggahke napa? Iki nek nganggo ngene kaya Gatot Kaca. Gubuk asmara nggih. Nggih terus. Oke. Duk diunggahke gubuk asmara no. Oh nggih, mengke caping gunung.